Inggih pangapunten sadèrèngipun ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Kunjuk pun para pinisepuh sesepuh haji sepuh para pemuden ingkang musti dateng cat mikaning diri pantes pinundi dumateng para tamu undangan kakung mewah putri ingkang winantu sagung pakurmatan. Sadèrèngipun kula ngaturaken acara bubaan ing siang menika, monggo langkung rumiyin tansah kula dherekaken manangku puja suci syukur wonten ngaca dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng paring pinten-pinten barokah rahmat taufik lan hidayah dumateng kula lan panjenengan sami kacehna ing siang menika yen tasih saged rawuh kempal manunggal silaturahmi nuhuni undanganipun pepunden kula Bapak Soleh Hidayat Ibu Suminah kanthi kawontenan sehat boten wonten aral setunggal punapa. Sholawat saha salam mugi tansah katetepna dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi ingkang kita tenggo-tenggo syafaat lan pitulanipun wiwit saking donya dumugi ing yaumul akhir. Para tamu kakung putri ingkang minantu sagung pakurmatan, ing mriki kawula badhe ngaturaken acara bubaan. Mbok bilih anggen kula ngaturani mangke wonten kirang langkungipun kawula nyuwun pangapunten awit nggih desa mawa cara negara mawa tata. Bubaan ing mangke kawula badhe wiwiti saking piyambakipun Bapak Soleh Hidayat lan Ibu Suminah. Ing rumiyin panjenenganipun Bapak Soleh Hidayat lan Ibu Suminah sampun nambut silaning akrami, sampun keparingan wijining pangeran nggarbini wiwit setunggal wulan ingkang kawastanan Sang Hyang Bermana Putih Tirta Kamandanu ya Eka Kamandanu. Bobot kalih wulan ingkang kawastanan jisim kalam duwi manunggal jiwa raganipun panjenenganipun Bapak Soleh Hidayat lan Ibu Suminah. Bobot 3 wulan cipta rasa Trilokamaya ya alam gondar gandir, alam ingkang gawat kaliwat-liwat sisip katuranggane gagar wigar tanpa dadi. Garbine sekawan wulan batu makmur jangkep gangsal wulan nur kamala 6 wulan mangsute rasa sejati ingkang hamertapa wonten guwa garbanipun Ibu Suminah rinten lan sedalunipun. Ndungkap 7 wulan bangun kutha binangun, 8 wulan wiji sifat Muhammad kapanjingan sahadat puji lan dzikir. Ngancik 9 wulan sedasa hari wiji sifat Muhammad sedakep saluku juga nutupi baban wasanga mancik dampar kencana mangsanima bayi lahir pawestri ingkang dipun paringi nami Mbak Risma Dani Muslihah. Ringkesing cariyos panjenenganipun Bapak Soleh lan panjenenganipun Ibu Suminah rumiyin sami ngudarasa. Buke apa to bapakne? Lah awake dhewe iki wis duwe anak, mongko anake dhewe anak wadon. Mongko yen adat widiwidana ing puntuk kene yen mantu sepisanan kudune mantu mbubak. Mongko bune
Anake dhewe wetu iki wis pikantuk jodhone pangeran, jodhone yaiku Mas Rio Adi Saputra, putra panjenenganipun Bapak Bambang Suwarno, Ibu Sumarni ingkang saking Klaten. Lah ing dinten menika Bapak tamu sedayanipun panjenenganipun Ibu Suminah lan Bapak Soleh Hidayat sampun kelampahan mantu. Mongko bapakne yen mantu sepisanan iku kudune yen adat Jawa mantu bubak kawah. Lah yen bisa mulih sempurnane yen mantu anak sing wekasan uga diarani mantu tumplak punjen utawa mantu sing pungkasan ngiras pantes andum warisan. Lah wekdal menika Bapak Soleh Hidayat lan Ibu Suminah nglampahi mantu mbubak kawah. Bapakne apa to bune? Awake dhewe iki mantu sepisan, bakale iki mantu mbubak. Uba rampene apa wis komplit to bapakne? Lah iki ibune. Ning ngarepe dhewe semawis siji sing diarani Gendhoga Kencana, loro lumbung selayur lan sing wekasan daringan kebak, peralatan dapur lan ubo rampe kanggo wilujengan. Lah syarate mbukak Gendhoga Kencana, lumbung selayur lan daringan kebak mekaten. Monggo sami istighfar sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Innahu ghafurur rahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Monggo bune dipun bikak kersane dipun pirsani kadang pisan saking Klaten dipun raosaken raosipun Gendhoga Kencananipun. Dipun wakili mawon nggih ingkang ngraosaken. Ingkang sepindhah raosipun panas, ateges panas gaene temanten kekalih Mbak Risma kalian Mas Rio ing mangkenipun anggenipun bebean anggenipun nyambut damel sami mempeng dados kangge nyekapi kebutuhan keluarga ing mangkenipun. Dene raos ingkang angka kalih nggih menika adem. Adem menika pralampitanipun adem rezekinipun anggenipun bebean kekalih-kalihipun. Lah ingkang wekasan nika radyaneh raosipun kok pesing. Pesing menika ateges pralampitanipun ing mangke temanten kekalih mugi enggal pikantuk momongan kakung utawi putri dados putra ingkang soleh solekah bangun mitrut tiyang sepuhipun migunani nusa bangsa minggahipun agami lan negarinipun. Lajeng lumbung selayur. Lumbung selayur menika isen-isenipun pari kawak, ketan kawak, koro kawak, gude kawak. Sak kawak-kawake ingkang kula sebut ing ngajeng kala wau ing mangkenipun tasih kawak temanten kekalihipun ing tembenipun. Lajeng ingkang wekasan daringan kebak, isinipun beras ketan beras pari. Pralampitanipun daringan kebak menika mbok diciduk sedina kaping 7 paribasanipun. Mboten lokak ning tasih kebak ateges rezekinipun temanten kekalihipun ing mangkenipun saged sumulur dados rezeki ingkang barokah. Allahumma amin. Lajeng ingkang salajengipun nggih menika peralatan dapur menika mangke
nak sampun rampung saged dipun surut khususipun ingkang dereng nglampahi mantu mbubak ing mangkenipun kersanipun saged keluraran enggal mantu ngoten. Lajeng ingkang wekasan wilujengan monggo sami-sami ndedonga dhumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi wilujenganing mangkenipun pepundhen kula Bapak Soleh Hidayat lan Ibu Suminah ingkang anggenipun kagungan kersa tansah wilujeng wiwit awal ngantos saakiripun. Wilujengan kula pindah kasanjungaken dhumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan sedaya para sekabat-sekabatipun ingkang kapingkalipun dipun kintunaken dhumateng sedaya para leluhuripun ingkang sampun sumari ing alam kubur lan sedaya para luhur-luhur ingkang tebih lan ingkang celak ingkang karimatan so boten karimatan. Mugi-mugi kanthi pitupun kintun kula wau sedaya keluarganipun Ibu Suminah anggenipun kagungan kersa wiwit awal ngantos akhiripun tansah manggih yuwana basuki boten wonten sambi kala tunggal ingkang punapa. Ing mangke panjenenganipun Bapak Soleh Hidayat Ibu Suminah sampun kelampahan mantu mbubak sampun dipun sekseni pepundhen kula Bapak Sugiyo lan Bapak Samidi. Ateges panjenenganipun Bapak Soleh Hidayat lan Ibu Suminah anggenipun berehan sampun sampurna sampun nglampahi mantu mbubak mbok pilih mangkenipun kagungan ngilmu kasapuan saged dipun tularaken dumateng putra wayahipun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sakabarullah alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka selamatan fid dini wa afiyatan fis jasadi wa siyatan fil ilmi wa barakatan fi rezeki wa taubatan qabla maut wa rahmatan dal maut wa firlatan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fil sakaratil maut wa najata minanar. Rabbana indal isab rabbana khulub badaita wa blana miladun karomatan inna ka'adab rabbik birli wali walidaya warhamhuma kama robbayani sohiro. Rabbi birli wali walidaya warhamhuma kama robbayani sohiro. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah tawaqina adzabannar. Rabbana kamanya sikun ngalam salin alhamdulillahirabbil alamin. Kirang langkung nyuwun pangapunten. Akhirus salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Upacara bubahan ugi sampun purna rampung kanthi lulus raharja niskala nering Sang Bikala. Eyang Pujangga ngaturaken agenging panuwun. Kunjuk jondakane lampah diajeng ditaloren mbok bilih sampun purna nggih santun busana. Monggo keparenga daya-daya manjing wisma iwaha. Nggih diajeng ditaloren ijil saking Sragen Asri. Enggak.
isih dadi lakon bocah gunung ini disekop-sekop ra ya Matuk. Matuk. Yo ngare sithik. Matuk. Yo. Yo. Awas. Apa kowe sekop-sekop? Iya Jeng Cita. Apa kowe ra kelingan sekop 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 pun di sekop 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 tak sekop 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 ono latar sekop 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 kegojekan karo terus won Kurang dari 1 jam iku langsung viral ning TikTok. Sepira malih Bejo Diajeng Dita. Aduh mlakune kadoan Dita. Iya. Iya. Ya be kalau mau sampun wonten secala aja nganti jam 12 kudu bar Mas. Siap. Siap tidak. Lambe saya menika Diajeng Dita. Alhamdulillah. Yudit senengane lali janjine.
dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge ngene aneh kene aku nunggu kowe lali janjine nyatane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandang Ayo Dit. Janjane kowe nang ngendi atiku kancan karo wong wadon liya. Opa le. dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu Napa nang aku Mas? nganti lingsir srengenge aneh kene aku nunggu kowe sing kacau Tak SMS lan balesi. Yen udah telepon, malam kok mateni. Mangkel aku yen kepathok irungmu mesti lali janjine nyatane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko
Matur nuwun pun. Mana kene? Aku nang buli. Dita melok foto sik ora? Ora, jan kemayune ngene tok. Lah. Lah. Tes. Arti biante. Lah iya. Kari siji baterainya mentek iki. Baterainya anyar bareng. Lah iya. Kowe tek ngerti aku ngopo to, Mas? Sing di Mas sing nggo hem putih iki. Lah kuwi. Heeh. Iya. Jenengan tek ngerti kula mawon ngopo ngono lho. Ayu. Oh, terima kasih loh ya. Hah? Fitnah kok seneng. Lah iya. Ya ampun, Ayu jari aku Ayu iki. Ayu. Oh, matur sembah nuwun lho, Mas. Iya. Ya Allah, kandhani. Kuwi wong kilap sing muni. Kandhani kok ngingeti ngono nak rata. Oh iya. Ngingeti nggur bokong tok iki. Sing dingeti. Alah iya. Pripun, Pak? Dereng meteng. Kula bebas. Ora iso meteng mbok trenggiling, mbok helikopter, mbok miring, mbok jengking. Ngatang-ngatang ki bebas. Bebas. Soale kula pun steril iki. Losdol, ora mung trimo losdol ning sumur. Menika kula hari ini saya bebaskan untuk orang-orang Klaten. Klaten bersinar. Aku dhisik bojoku ya Klaten lho. Biyen. Dhisik wong Keprabon. Nek Jatinom jarimu ngendi kae? Keprabon. Oh, Keprabon. Cedak ta? Keprabon. Nggih, cedak, Bu. Nggih, lah kula mboten saged meteng terus aku dipegat. Ora iso meteng dipegat. Lho lho. Iya. Lho. Nggih, bojo kula tiyang mrika kula riyen wong kula napa niku teng Klaten ya suwi. Suwi, iya. Terus kula bareng kula napa niku pun mboten kalih tiyang Klaten terus kula teng Sragen. Oh, sing keri. Critane ngono kuwi. Ning Delanggu aku dhisik ning terminal kula riyen kernet. Dhisik samu. Lha iya. Kandhani. Heeh. Kernet bis akap. Kula sowan mboten kiambakan, Mas. Heeh, piye Yayi? Manggolone sekawan, domase Domase sekawan. papat. Menika Heeh. Piyayi Klaten niki nggih. Klaten. Nggih niku Klaten heeh, kabeh niki. Batene kok suwi men acarane mesti ngeten iki nggih, Bu. Nek kono Panas, cepet Bu. to. Sumuk. Syukur. Wong edan, kok teko kok syukur. Jan. Adatipun Jawa Timur nggih ngeten iki. Nggih. Nek ning Klaten ngono wis butuhe nyanyi woyo-woyo ngeten nggih. Heeh. Lah iya. Sumuk, Bu. Ya syukur. Ayo le tah bagus. Kucap ramum. Mumpung iki tanggapane enek monata, enek Lah. apa-apa enek komplit. Heeh. Heeh. Wah. Campur sarine YouTube. Aku moh ning kono wedi aku. Aja sembrono. Ngono nyemplung ngono. Wis ning kono wae. Ngendi iki nggone kene gak apa-apa. Heeh. Cah cilik-cilik andir ana nular ayo. Nular. Ning kene sik kok arep ning ngendi to? Heeh, dindek se. Namanya siapa sayang? Dika. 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 Sudah sunat belum? Pun. Sekolah? Ma'rif. Hah? Ma'rif. Ma'arif. Oh, situ laju. Oh iya. Heeh, tugu ya. Kelas berapa? 3 SMP. 3 SMP. 1 tambah 1 dibagi 2 ditambah 4 dikali 4 ditambah 25 berapa? Mumet kowe. Lah iya. SMP kelas 3. Bapak Jumiran. Bapak Sumiran, nggih bagus ra umum. Sekelas sing pinter ya, tak dongake dadi PNS. Ya amin. Namamu siapa sayangku? Raffi Alfian. Ora usah mbok tutupi nak mabur. Nah, jenengmu sapa? Napa? Namanya siapa? Raffi Alfiano. Namanya Liano. Kelas berapa? Kelas 3 SMP. Bahasa Inggrisnya selamat pagi apa? Good morning. Pinter tos dulu. Nah, sayang sik.
Piye piye moh? Kamu kesini, Heeh. iki dhuwur dhewe Mas. Oh, dhuwur. Aku dhisik nalika iki dhisik ya Heeh. ning sor wit pring. Dadi dhuwur. Dhuwur. Anakku Ning sor sampe mbane iki mangsamu dhewe-dhewe. Meh ku anu. Rene sik namanya siapa? Saka. Hah? Saka. Saka. Iki Saka. alus dhewe Mas. Heeh. Saka Kraton Jogja. Kuwi. Iya. Ya. Apa kuwi? Tembok. Anggere neng aku kok wedi merunupi kene wae. Lah kabeh ditukepi piye, Mas? Aku ndek mau ki ya Heeh. sing catering iki ndek ya pas ora. Piye? Engkei sop mau ya ndoke loro pentone loro. Sesuai dengan saya. Kowe. Iya. Nggon aku ya loro. Ndok. Loro-loro. Tapi wis tak guak kabeh. Iyalah. Sudah transgender. Transgender. Alhamdulillah saya dulu di Singapura. Alhamdulillah. Saya operasi menjadi wanita seutuhnya. Iyalah. Alhamdulillah. Operasi plastik ora, Bu? Operasi kabeh. Walah. Oh kleru ember sing didukne. Kandhani aku ki teko Adi Sumarmo kuwi kodanan kok Mas. Lah Pukul iya. meneh malah gedhi. Makane ya kuwi mawon. Putrane Bapak sinten? Sumar. Ya, Pak Sumar. Sekolah sing pinter tak dongake dadi kami tuwa ya, Le. Iya. Heeh, widungane mandi masane. Kowe dhewe urung jenengmu sapa? Bayu. Bayu. Putrane Bapak sinten? Mulyono. Tak dongake dadi lurah ya. Wis. Heeh. Heeh. Amin. Ngono lho, Le. Sini perawan kene ki ayu-ayu. Wah, kandhani yo. Wah, wong pun Dagangan kabeh. puntuk. Puntuk. Heeh. Sip-sip. Heeh. Piyayine ya guyub rukun. Iya. Wah, Mas sinten naminipun? Mantene? Mas Rio. Mas Rio menika piyayine wis bagus, keker, gedhe dhuwur. Walah wong kandhani aku mau tak apa kita sawang jebule saka Jepang, Mas. Nah lah. Saka ngendi? Jepang. Jepang. Masih bagusnya ra umum tenan. Entuk kene iki jan bejo, Mas. Wis kari sapa kari bedol. Wo eneng wis. Ning Klaten dadak tuku, ya to. Kandhani. Mbak Domas ini sayang ayo ndang joget. Heeh, yo. Ini padha wedoke kok Rene. Padha wedok. Lha yo kok sajake kok ora piye ngono. Padha wedoke. Ya mbur. Kok disangoni kabeh engko. Iya. Sangoni kabeh 100. Iya. Jenengmu sapa? Kepo. Ya ampun. Piye? Kok ditekoki jenengmu sapa kepo men jare. Jenengmu sapa, Nduk? Iki jane tek ngangi-ngangi ngopo to ki? Sapa? Kesa. Esa. Mika. Perawanku dhisik yo ngene iki. Masa? Iya. Lha. Tan. Gak ngerti. Ya gak ngerti. Piye? Joget jenenge gak ngerti. Jenenge gak ngerti ya. Lagune apa tah Ayu? Ayo Mas dikei ayang-ayang karaoke versi nada perempuan. Request apa? Kose. Alah Pak Eke senenge. Alah iya ya Pak. Sing di. Alah lek guyu ya. Alah Sing ngerti kowe ae ditoke. lah senenge ra. Lah. Gak suka aku. Edeh gayane. Lah iya ta. Sing gak kuat iki ku to. Kandhani kok. Penasaran to? Demok to gak pop. Lek nyah-nyah men demoken. Lah aku sedekah kok. Heeh, sedekahmu akeh ra apa-apa. Pak. Yang duet sama saya silahkan. Ati kang nandang sedinian hanya aku kowe lapo katresnan kang masung bagus kang dalu ojo sunging kinian
Enurung kabisa mringkang kuwasa Mas kowe sing tak sayang lalino aku kudu kelangan Dimas Musti kandeng ati dongaku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ing asmara kuwatno ati kawula anggon kula labuh tresno datar kendal saking Joko tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu deket Mas kelangan Dimas Musti kandeng ati dongaku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula labuh tresno datang kendhat saking kutha tak belani tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji ning asmara Namanya siapa Mas? Mas Jeffrey Sudah punya pacar belum? belum. Alhamdulillah. ngopo nek alhamdulillah masane Ya, kenalin Mas. Namaku Dita Loren. Hah? piye wi Ya Dita kok. Berdiri ya, berdiri ya. kowe wis ngadeg ya Mas rumahnya mana Mas? Banyu biru Pak. oh banyu biru Iya. Belum punya pacar? Belum. weh Alhamdulillah. sobeneng e Ikuti TikTokku ya, Mami Dita gitu ada. Ya, TikTokku. engko di-follow Ya aku di-follow ya. jan Blokir, tek blokir. Blokir. Wong iki diukuri urung blokir. Main blokir. ya iya sembrono ya dit Sembrono iki. Pripun Mas Utres? heeh wis kripik gedang kripik telo Kripik dit gedang, kripik telo. aja jam Sepenting 12 pas rata, injih. Heeh. Blokir. Ikuti sik. ikuti heeh Cekap semanten langgian kula nglipur. Apa, Mas? piye Tek sak jam to. Ya aku kok piye. engko diterusi ning omah Ya aja sak jam. nglesot ning kono Kok aku mulai. Kok alah gak gayane jan ikuti sik. Lagu apa? Lagunya apa sayang?
Jebule ki yange no. Kuwi. Yang mau Mas. Yangmu. Ya Aduh. ampun, maaf ya tadi Aduh. tak demok-demok gini. Lah tadi saya nggak tahu kok tak demok-demok. Oh. Tapi nggak apa-apa, saya nggak bisa hamil kok, Mbak. Itu. Ya ampun, pikir jare urung duwe yang. Lah iya. Mbak cantik sekali ya Allah. Itu. Cekap semanten nang gelong lipur dalam ajeng nyuwun pamit. Mugi-mugi Mbak Manten dan Mas Rio. Mas Risma. Mbak Risma karo Mas Rio no. Mbak Risma dan Mas Rio menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat mendapat momongan. Amin. Selalu guyub rukun. Kula dongaaken mangke pangambyong temanten kakung saking Klaten mantuk boten enten alangan satunggal punapa-punapa. Amin. Tambah rezekine. Amin. Tambah sehat terus. Piyayi puntuk nggih sing sapine yo ndang tak dongake mana. Wedhuse yo ndang tak dongake payu karo korban. Terus tandurane yo asri dadi ya wis gedange yo ndang diundhuhi kabeh. Komplit. Sehat kabeh komplit pokoke Mas. Kula ditaloren saking Sragen Asri Bumi Sukawati. Lumantar Kaila Brit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten gejol sawetawis Dimas ditaloren mugi handadosna suka birawane manah jengantika sami para pinilenggah. Nggih mangke warga Gung keluarganipun Bapak Mat Soleh, keluarga temanten putri ampun kondur langkung mriyin awit mangke tasih wonten adicara foto keluarga. Wiwit para madya wusana pahargyan purna rampung kanthi lulus niskala, monggo kita tutup kanthi wasan kamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Parengga busana putra kakin manten tan kantun Rama Ibu kakanthi jajar PP mangenjali sang andhepipun Tarupagung. Saperlu ngontapaken para tamu ingkang kepareng kundur. Kula pinangka juru pangendali para pranata adicara bilih wonten duna dungkap tutur kalantur basa katula katali mugi diagung pasami. Sugeng pepisahan Hanti Hasasanti Suradira Jayaningrat lebur dinete kaula Darmastuti tumata kang jinangka tebih godha rencana. Panutuping ngatur billahi taufik wal hidayah war ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.